Monggo. Monggo Bu. Heeh. Rukun Islam wonten gangsal warni kang sepisan amaos sahadat wilangan loro kaping pindho niku salat limang waktu sehari ping trinya asung zakat sekawan terus ibu Pasa ing wulan Ramadan kaping lima munggah haji yen mulya bakal Ya. Rasul
Rampung ya Mas. Wah dolanan are 2 jam luweh kok. Ra apa-apa. Ki adat biasane panggur lomba, panggur gending penutup tari-tari makan dimo mulai. Alah bapak.
larat meneh ijo panutup tari-tari
bumi si sawah iku lunga catur samudra pancatalu mongkat panggonan awan dewa dasaratung Atmarakaya manguning Praden Caka ing negara Ngastina pating saraya ngalor ngidul ngitan klan kating bejar kating sureting jenggot Yep. Yo. Ih.
piting asya sagung prawadya areng kangane jomandri sakasana tamanggap mung ora rebut apa-apaan awarta dawuh angan arendrung man harya sengguni manungson kabar pawartos kang putra satria banjar jungga pradyan Arya Dursasana manu man harya sengguni kula nungson kabar pawartos man dos pundi ngendikaning Kanjeng Koko Prabu nalika jaman wonten ing pagelaran agung Durnun lan kabeh para ponak-ponakanku ya nggih man tak jarani saka ing sawetara nalika semana Wakmu Prabu ngipi ana negara Ngastina banjir bandang Dur napa man banjir bandang niku napa banjir bandang ku ya banyu le banyu nyampak praja Ngastina ketembu ing Pancabaya lah terus pripun man judule ora bantalan dina delalah nggih ana tamu jenenge yen tak dulu saka panduluku kaya Bratasena nanging dudu lah sinten Jayasena le lah karepe arep jarah raya negara Ngastina arep dijaluk wih lah pripun ngendikaning Kanjeng Koko Prabu diganduli delalana Wakmu Prabu Baladewa ling ngomong nganti keselek-selek ngger lho keselek iku perkara napa lah mbok aku dhewe ya gumon kok ngger nalika semana ing pagelaran agung dipancal dening Wakmu Prabu Baladewa dadi perang ning kalah lah ngendikaning ki mau sekira bebasan sigeping gaman prabeting perang aja padha ing panumpen mboten man kula namung nyumanggake ngersaning Koko Prabu mula undangke ya ngger kang wektu iki dina bebasan sigeping gaman prabeting perang nggih mo Aswatama nggih mundur Aswatama undang yang prawadya samyasane Barna kalawan Katondo warna
Yo kabeh para-paraja saka negara Ngastina padha dirungokake. Iki ana sekeping gaman prabot ing perang bedhil tombak pedang bom lan liya-liyane. Nganggo tandha tengara bendi pisan tata-tata kaping pindho sedya kaping 3 Bu. Budal aturake yang hak berajib. Rak karo handemane Gandhe atamani yete Yo kanca kreja bakti nukulake asil bumi mong yen mong dlang sakasana temanggap mengong glora rego tapapan awarta dawuh kang narendra kan sampun ya len panjen juga pojo kesuwen dur bareng-bareng inggih kan injing abid dalaku murung ya keng atur ngapara aja buming kang kalas kuswum abra pusananing surya wedalira saking jalan iki yak samadangi jagat mungut-mungun pusananing surya madangi megalawan gunung-gunung ora kaya mangkono ndaing pradet saka ing negara Ngastina basing saraya aku mricik barane
Yup. Haha. Keseleren ngombe. Ayo le. Areka terata lampahing atanantara ageng asukune ngaregung ya kasata mengal
tababan awarta dawuh anganarendrung ayo Urawa maju siji bareng ora pisana kemundur setapak ning maju sejangka welatala iki Bambang Aswatama cekel bondo cancang rande ayo bet ayo ayo beda iya ayo aduh aku kakak bondo arep apa Kunjara saya ayo ayo Karto Marmo iya iya cakal bondo sojo kesuwen Kunjara Layu lole piengger aduh Bapak sampangke lajeng kados pundi dening prajurit Ngastina di Kunjara sing Kunjara sapa sing Kunjara Jayasena lah terus piye rak ya komlang nggoh Bapak ora ngerti
Urusane karek kowe iki. Lole. Ayo ya piye anane isane ya mung lole kok. Sapa men tek pancen aku ora tumandang lho kaya ngapa negara Ngastina. Arep tak sirepi. Sirep Bergananda. Bismillahirrahmanirrahim. Niate ingsun Jayasena sekira ora tekan kene balik ndalan. Ya sekira ora tekan kene balik ndalan. Iya. Piye sikirmu mandi apa ora? Lho kok tekan ke? Ayo. Kowe anut apa bangga? Yen kowe anut kepenak awakem nak ke bangga tak odel-odel. Ya angon aku ya anut tak bokke panggunjaran ke lho sing wong sithik. Nang kene lewakne gondel ora aku. Ya sing kuni nang kono. Ya. Ya di piye wis kene awor. Kira-kira ana nggone pipis ana ning sesek. Ayo. Ana ndang. Iya ya ngger aku tak blusuk dhewe aja blusukno mesti rekoso aku. Awar sapa le? Mah aku nak awar Mbak Siti. Ngene minduk-minduk ta sapa ngono ya. Ayo. Wong Ngastina kabeh wis tak kunjara lah. Arek golek swargaku nang endi ki saya. Mangat lan manjung sangasaya taluara rasa biar kang lintang kumedhap besonyo tengalatri merang gandaning apuspita wong gandaning aku janira sangat trijawara mrangang ler swaraning madu bronto acan sarineng gara-gara
ya gara-gara nawantu-wantu lindhu sedina kaping 7 dan nangin salah mangsa. Manggut-manggut pustakaning Gunung Jamur Dipa mobat mabit peti tiang naga Basuki padha golek ing pangungsen. Ngalor ngidul ngetan kelawan kulon saka wantering gara-gara. Dening Sang Hyang Pikulun Bathara Guru natepi Jita Maladine Mujabrata tegesing semedi. Nyerepananing gara-gara rep sidhem permanem. Sireping gara-gara ngener kang sada lanang ilanging cahya sinten asma lan musama. Asma sipating aran musama kang diarani sinten arane Bujagati Nayantaka Lurah Semar. Pramila ing kono tang saduk ing apa kang dikersake bebasan samesti dadi dening Sang Hyang Pikulun Bathara Guru netepi janji kang dikarepake. Dening Kawacandra dimuka tansah tinebul balap konang dahana. Ya saka wantering gara-gara. Bebasan satriya 3 tiganipun Semar Gareng lawan Petruk padha saged jagung sawetawis. Napa ingkang dipun kerase kan namung nunggu pendarane dening Sang Bratasena anggoning gerah hurung tok tombo. Pramlewa ing pambuti widal dinten samangke. Dening satra 3 tiganipun tindake ora beda, repat punakawan. Ayo bangun negarane sing sayo sing rukun gotong royong karo kancawe dawa-dawa jala-jala cucu abang saparo kurang siji gawe kelo rasane ati sing sayo sing rukun gotong royong karo kancane dawa-dawa
la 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 la. Hae hae hae. Uja uja uja. Hae hae hae. Uja uja uja. Hae uja. Hae uja. Hae oh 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 oh.
Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene rame-rame kae-kae ramulane yen disawang kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore gathok asale saka pelon yen ora kepathok atiku rada gelo ala gathok asale saka pelon yen ora kepathok atiku rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas mangko aku gelo sore-sore padang bulan ayo ayo kanca padha dolanan ayo do ayo rene-rene bebarengan rame-rame joget gojekan kae-kae rambutane yen disawang kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore gathok asale saka kelon iku tanggane apa ala gathok asale saka kelon yen ora kepathok atiku rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku gelo Haha, sedina sewengi kok gethuk ya Mas. Heeh. Ya senajan ala tanpa rupa ning dina kok gureh ngono. Iya. Ya ki ngene ya apa raja ana sing nenggani to. Wah, matur nuwun. Di tengah nganti rampung ton kira an iki supaya akar kira Mas ndara anggone ning kok angeh tambane kembang awit pat la iki lho bingung nggonku ing Wardaya kok ya aneh ya masa ana kembang sawit kok werna papat apa kono engko dipethikno kembang liyane ditaleni ngono apa piye ya
Upamane ngono lho Mas wi. Sekira enggal saras ndaraku si Bratasena anggone nandang gerah. Nah nak brobos gampang. Entuk ning nak werna papat tunggal sauwit. Iki lho sing bingung aku, Kang. Rene Kang takjak omong-omong nunggu Kirama Semar karo Ndara Janaka anggone Lana Brata. Engko sik, Truk. Aku yo oh iya gawe-gawe apa ngono sing ketoke iku. Apa? Jake tinggae sinom. Nggih, monggo. Apa nyamat apa ketawang apa-apa kono sak karepem. Jake iki joli wi. Joli iki. Ana banyu lembuk pira entek. Wis siji ora kok loro-loro. Ayo, Nduk. Ayo. Ya Banjaran Sari malah urung tau digawe. Wong ya lagi jam 12 punjul 20 menit je paling panjang. Ya nyen ngono angger wis tuwa suwi ketoke. Nek wis nek ijen enom ya teplek-teplek ngono. Alon-alon Pak wis tuwa. Alon-alon sing penting kelakon. Sing enom ya cak-cek. Nah, enak. Kopi. Wis meneng Kang aku tak bawa. Jaya ampun. Tengah wengi kaya nyanyen genah iki. Ayo. Kelawan Raden Sumatri
ayane nglumpuk mandang suarane apa sejane kelakon sejane kelakon Solo pancen rame iya iyo ketong raya para mampir sios mampir napa mboten mampir oh oh suarane jane sing duwe bojo nanging aja nak loro rantuk nak telu entuk aja ngaso-ngaso aja wah
ate nggawa sinom kanggo kowe. Lho, semono nganti sprene lagi iki aku nuduk sinom. Kowe tak jak omong-omong sawetara, Kang. Ya ora kok sawetara, kepiye carane wong duwe apa jenenge kewajiban ndaramu gerah. Lho lah iya. Ning tambane kok aneh, Kang. Aneh piye? Dening Kirama mau ngganong Rah Tawu te Gunung Rah Tawu Kanjeng Hyang Kresna dipayana. Munggah mrana. Lah tambane iku aneh. Bisa waras waloya temak ing jati nak ana kembang sawit werna papat. Lah iki lho, Kang. Yo dilimpe ditalekno kudu dipethik ngono. Ah iku jengene rak. Carane yo ora ngono, Kang. Nek anjen Kanjeng Hyang Kresna dipayana kuwi wis nentokno nek ana tambane kembang sawit kang werna papat tetep bakal ana. Nang yo le mikir kepiye le luru kepiye le luru. Anu piye. Kembang sawit kang werna papat tetep ana, Kang. Ya toh. Monggo sing duwe kewajiban iki ora liya mung Ndara Bathara Kresna ora kok kowe antaraning aku. Kowe antaraning aku iki mung kepiye carane lan kepiye adune ngono tok lho. Lah kowe iki tembung bat tutup kawan papan ndara. Ya iki terus Kirama gawakno kono ben di gawakno kopi anget-anget pangan sore anget banget Kang sandang pangan teko ayo waduh kopine 2 gelas banyune 3 botol 4 are mpun nambah mpun iki dienggo adus ape kok semene aki iki lho aduh ya aku mbok saking bungae mbok piye iki ya iya ya lho Kirama Semar kok gawa gubuk kae Kang iya ya iki kok gubuk ya iki kok Dipa ayo Dip gubuk asmara nduk engko karo Nia ayo aku saiki wis oleh melu ayo wis oleh melu ki aku saiki wis oleh melu entuk ora minggu ya oleh ora wedi karo gurune saiki iya lah kepiye gurune ya melu nak kene burus ora ketemu apese kabeh ngubum ya nduk gubuk asmara mawibawa iya dolanan sesore ngentekno kaset ya eling kimutan nah nang ngene iki Abar ngijen kono ora
Ya. Langgam engko didangdutke. Akbar Wijaya. Iya. Iya. Oh.
Lho Kirama Semar Adik. Jalukane katik bubuk. Ya keben ya, kebene wong tuwane wis ngono urung tekan kene. Laren mampir.